Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Soalnya kan kelas telu, jadi saiki ono pengganti anyar partnerku sing luweh mantul, sing luweh jos iki yo. Halo Lur, salam kenal yo karo aku. Iki aku partnere iki, anyar. Oke. Grace. Saiki terus kene kate lapon yo enake saiki. Kan saiki kan bulan-bulan suci Ramadan. Jadi Lur, kene saiki kate ngevlog tentang spesial Ramadan. Biasanya nak kene iki nek posan iku rame Lur, rame pol soalnya aku kan ya wayah posong, kok aku agak sih metu-metu. Oh iya, seki pemane wayah-wayah ini ki lur. Ini ki wayah-wayah gawe apa ngecer? Ngecer. Ngecer. Nah, sih. Awakmu biasanya ngecer. Alah ketahuan. Gak tau wes antara ini mungkin kayak oh. Ngeceran. Yo sak jadi ini kok ngecer lur. Kok jam 5, jam 5 aku biasanya masih keleleran nang kota. Yo gak wes ana wes ana kantip ngono piye ta lur lur. Biasanya kantip emang jam piro? Jam piro ya? 5 paling ya, 5. Tapi emang biasanya jam 5 luwe lho. Alah, kok sambas ngecer aku mbas ngabuburitku kok ya. Saiki biasanya ngene iki, nek mari ning ngecer kene ku karo tuku-tuku buka rek, takjil ya lur ya. Takjil iku biasanya iku yo es, yo jajan-jajan ngono iku. Gorengan, sing manis-manis kayak aku. Pokoke iku biasanya yo nek arek-arek mlaku terus ndelok ono jajan, iku kok enak. Cus. Terus ndelok maneh ono jajan enak dituku. Apa maneh kene sing tuku? Enggak lah, mamah ae aku enggak. Lho, gak sadar, gak sadar. Oh iya lur, biasanya ku kegiatan Ramadan selain ngabuburit iku biasanya ku yo ono sahur-sahur. Biasanya ku ono yen gak sahur piye? Sing sahur. Sahur. Woi, wayahe. Wayahe. Terus saliyane sahur iku opo meneh yo? Oh, ana iki lur, jamaah ngaji. Nek mosok iku ngajine muan Dul. Aku tau ngaji gak? Astagfirullahaladzim, aku tau ngaji. Mesti nak ngarep. Alah, nak tapi turu. Terus sak liyane ngaji. Oh, iya lur ngajiku, ngajine nek kene iki biasane ku sedina ku 3 kali sehari. Kayak ngombe obat 3 kali sehari. Lah, ya kayak ngene lur. Assalamualaikum. Sopo imami makmu? Kami lewat di wadah mengorok itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kamu Mekah sopong datar wa unsa. Ya wes lur, saiki timbangan kene ngomong-ngomong kok ngene terus mending kene saiki langsung ngabuburit ae. Langsung enggak kesuwen. Cus. Aduh. Jadi lor, kan yo, saya kan nak bulan suci Ramadan. Lah, ya saya boleh ngomong Ramadan nih. Kan iki aku seneng nih Ramadan iku lor. Terus ini lor. Jadi iki nek kene poso anak pondok iku cuma iso ngrasakno ping pisan tok lor, apa maneh iki yo. Jajan-jajane kan akeh lor. Yo akeh lor mesti. Jajan bulan suci Ramadan iki membawa berkah yo gawe kabeh. Gawe wong sing dodol-dodol gawe kabeh yo. Ayo lanjut. Jadi lor, nang kene iki akeh tempat gawe ngabuburit. Soalnya nang kene iki akeh bakul-bakulan, yo bakul pentol, bakul panganan-panganan. Jadi nang kene iki akeh banget tempat-tempat gawe ngabuburit. Enak banget nang kene iki rame pol lor. Tapi yang paling penting ya lor yo, nang kene iki
kota santri, yaiku kota santri Pondok Yoso. Ya wes lho, saiki kan wes apa mulai rame-rame nih ki, ini ki bakalan nggak apa nggak nolak kalian-kalian kabeh. Suasana ki apa sih? Ramadan apa Pondok Yoso? Sing jare nih rame, lala-lala. Si alumni mesti kangen, ayo wes. Saya gak kesan mending, ayo langsung. Cus. Ibadah. Saya juga ya Pak ya, saya 3.000 campur Pak.
Bapaknya lucu. Bapaknya 4000 jam bergerak. Iya, iya, saya. Bapaknya siapa, itu, ya? Pak. Mulai persiapan buat jualan di sini dari jam berapa, Pak? Jam 3:30. Bapak, saya lihat Bapak jadi ikut bahagia terus, Pak. Itu langsung apa, Pak? Bedanya jualan waktu bulan Ramadan sama hari-hari biasa, Bapak? Ya, penaan bulan Ramadan. Iya, yang buat enak itu apa, Pak? Yang buat enak, Pak? Ya, duit banyak, Pak. Duit emang banyak. Bapak ini ketawa terus. Nggak kuat, Lur. Jajane ku akeh sing beda-beda, koyo sing apa nak hari-hari biasa enggak ono. Koyo sing nak vlog sak durunge iku saiki ku akeh variane, akeh macam-macam panganane lur. Jadi nek niku yo tergoda pemanen hari iki lur. Ya wis lur saiki. Ladu. Biasanya karo aku ibu, mangku tuku es nang kono, tuku buka-buka lah kok nyantol, gak gelem melu aku. Soalnya sih bingung tuku takjil, akhirnya aku nanti ini dewean. Aku naik, ini ikut aku tuan lur. Ini konyok-konyok aku ngapain lur. Halo. Halo, halo, halo. Hai. Halo. Oh iya rek, saiki gue sekitar jam 5, mending kene langsung ayo. Kene jemput koncoku mang sing lagi nyantol tuku-tuku buka. Timbangannya kok dia tuku HP, sama tadi tuku HP kan yo piye engko. Eh saya langsung ini cus, aku yuk kan yang balik jas iki sih kan aku kudu ketua maksudnya aku ya jas iki rek piye. Eh saya cus. Eh lur lur, sih. Saya iki wis jam 5 kurang. Oh iya sih, mari kudu brai yo. Mari ngene iku kampi bakal ngebrai. Kene dikon mulai nang asrama dhewe dhewe. Saya saiki kene mulai yo. Wis mulai. Sih. Iki lho, iki dimau kene wis mari muter-muter kene iso tuku akeh. Jajan akeh. Lah ngene iki suasana kok nak pondok desa. Ngene iki aja nak omah tok. Be sing alumni-alumni kangen kan iso nak pondok. Boleh rene. Boleh juga. Nah, jos mantul. Yo, alumni-alumni yo pasti kangen sih suasana pondok. Makane kene gawe vlog iki cek iso gawe obat rindu. Iso gawe obat rindu gawe kalian-kalian kabeh lur, gawe alumni-alumni. Iya. Oh iya lur, jangan lupa like, comment, and subscribe. Santri pitulikur. Mangga mantul. Salah. Gini-gini. Tangan iku ngene, ngene. Santri pitulikur. Mangga mantul. Coba bare-bare. Santri pitulikur. Mangga mantap. Cus. Laduh.